Lagi makan jambu Jamaika di bawah pohonnya ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. So worker guys. Ini tadi yang paling besar. Gila guys, tak ditay guys. Besar ini guys. Rasanya itu seger, manis seger. Kamu dong disapu karo Andre godhong sik teng kejajar guys. Iki mau olehku panen sing sak kresek wis tak wehni kulitku iki sigarane sing tak maem iki. Kemudian saya nyapu dong diterus nih guys. Dilumpukne nang kono kae. Guys, wite jambuku guys. Tenggualku iki ya gambu sangge. Tapi sik urung wah. Iki sing wulan iki ya gorong wah iki guys. Sing wah mek gur sing sisih etan. Jamaika iki wite nek loro ya guys. Kae karo iki sing gedhi iki biasa gawe wembel mbok kok gak gelem wah. Kae wae tenggak. Kae sesuk wis mateng lah guys. Tadi rata undur sing mau ben empuk. Soalnya lek sik atos ki yo gak enak dipangan. Iki sing tak pecah. Ini iki ya guys, iki gak bosok iki asline. Kelontok malah rasane manis. Mendung hawane iki. Mugalah mari ki udan ben anyes rasane guys. Pirang bintang dino iki panas ning omahku. Moga ya kayak enek udan. Tak siji gawe suarek pol. Soalnya go wedi buai guys. Kelengkengku ya wis nguwah tibake guys, wis kembang iki. Calone rong dompol kembange. Padahal wite sik cendek pol iki guys. Tapi wis mulai berbunga. Alias kembang. Muga gak rontok ya guys ya. Ben iso panen. Oh, iki sing sebelah kene iki ya wit kelengkeng iki guys. Iki rada dhuwur iki ya kembang pisan-pisan. Ya guys, sak mendhawa kae nek kembange. Wis muga-muga dadi buah. Ben iso ngresekne kelengkeng tandurane bojoku.
Wit kelengkengku ki nek loro iki guys, siji. Terus iki loro ki ya kembang. Iki wit opo iki? Ringin, kembang ringin iki guys. Ki Andre lagi mbubuti suket guys. Ning mburi omah sukete wis mulai tukul karo nyapu-nyapu godhonge jambu. Sing wit jambune aja dijabut lho. Ndang. Sing apik lek njabuti. Ngresik. Kamu sarapan? Mbak apa? Jangan nih. Jangan. Itu kuning deh. Enggak weh. Enggak weh. Kowe iwak ning ndi? Kowe masak sapa? Iki nunggoni Andre nyapu-nyapu guys, soalnya lek gak ditunggoni gak resik nyapune. Alias brewok. Kayak karo nyanyi arek guys karo nyapu-nyapu. Distalin musik seweneng. Ireng-ireng kaos sapa tuh ya? Hewan. Godhonge jambu sing garing wis akeh. Rong dina wis nglumpuk meneh akeh guys lek gak disaponi. Iki nang kono akeh tukulan jambu Jamaika guys, cilik-cilik, sesuk lek wis udan arepe tak tandur ndek kebon mburi omah, mburitan. Mburi njaba pager kono lho guys maksudnya. Nah, kayak diguak ning kebonan.